suarane telas. Santai wae. Iki lho tapi kuwi enak, Mbak. Lanjut. Bebe sani suwi ngunduh lapa rugi gede wong jawa nafsune nora Masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin iki jadi maknai nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit. Tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Ayo. Jadi kumpul karo wong duran ora ngisin-ngisini kumpul karo padha-padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah, angin iki sifate ya apik umpama dijupuk filosofine. Ayo no. Ya, maksud iki engko bek ini kan gubom gue terakhir. Mas Heru. Sowe ora duet Mas Heru. Ya ana permintaan lumantar nawala Kang Tumibeng Pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika kula aturaken sanes wekdal menawi kula Metro Kalih Gareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung nggih. Supaya sahur. Wonten permintaan menika Sida Rondo. Ya. Hah? Karo Dewi ya kena, karo Mbak Enggar ya kena. Oh, Dewi ra melu ta? Ora melu. Oh iya ya. Ora ngemake ora apal. Iya. Ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh ya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kalih Bu Parsinem mawon. Lah, Ayo yang kene yang. Tuwunyo Bu Parsinem ngeblak kowe. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Sida Rondo Pak Kaban. Oke, senam pagi. Yo klilir. Bangun. Ya. Kabeh iki ora perlu diketuni, janjiku biyen aku saguh ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodhone. Ora kena prawane tak enteni randane. Ora nyono sampean
Jan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ah iya no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu Pepundenku Dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya ta? Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora iso disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana lalaten Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula Dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang liyane wedene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun ya. Terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya ngadeg yuk. Ya mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tas. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Iya lah iya. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka nek wis ya kitabe. Iya. Besok cik ngerabekne Parto Kromo. Rapine Parto Kromo. Iya. Ya, mangga. Astabrata. Ya, terakhir dik niken spotono to, spotono. Ayo. Gumiak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikeki goib barang. Wah, sik oke ngertane. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Nyambut gawe kuwi dawa-dawa sing sayu sing rukun jalan ijo cucu abang separo iya
Kedep tos mak aku nyawang satu kali wae ya. Monggo. Selendang biru amung ngenaki hati ora tekan batin setiamu. Ya. Selendang Bro Pak. Adalah pana janjimu selendang biru. Nyuwun diningane dandang gula Mbah Targun. Lon-lonan gara-gara Mas Gareng. Kota Solo semboyan berseri Sragen asri yen Klaten bersinar lamun Wonogiri sukses Mbaya lali tersenyum Karang Anyar tentram yekti Semarang kota Atlas Sukoharjo makmur bersemi iku ngrobokan lamun nganjuk sembuyane kota angin simponi Ponorogo saben kutha duweni semboyan masing-masing jenenge asma kinarya japa kuwi wujudake pandonga kang diaplikasikan ya ta kanthi sarana mujudke kata-kata utawa kalimat kang wujude semboyan ngono Dik Petruk wah ngancik gara-gara Mas iki jam pira iki jam 2 pas manut jamku wah ya ora usah rampung esuk-esuk mergo ki tengah kutha kerja karo masjid aja nganti nerak kira lha kuwi apa tahu mbiyen ya sing lontolan dhisik mengko langgam terus bangsa gedabikan mengko ya pelak aku kepengin Mbak Sri Wahyuni Pesek ngaturke uler kambang dhisik ora ketang sak uler kambang ning pelok oke ya ular kambang yo sek ya akeh men to fanmu sek ayan ya nggo mukadimah ning season goro-goro ya ya Kok mboten slendri mawon. wis pelok ganti suasana ora iso Oh ngoten. Belajar nggih? ora apa-apa ajar ben apik yuk
Ngapunten Mas, suarane telas. Santai wae. Iki lho tapi kuwi enak, Mbak. Lanjut. Masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin iki jadi maknai nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit. Tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Oh ngono. Ayo. Dadi kumpul karo wong dhuwuran ora ngisin-ngisini, kumpul karo padha-padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah, angin kuwi sifate ya apik umpama dijupuk filosofine. Ayo no. Ya, maksud iki engko bek ini kan gubom gue terakhir. Mas Heru. Sowe ora duet Mas Heru. Ya ana permintaan lumantar
nawala kang tumibeng pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika kula aturaken sanes wekdal menawi kula metro kalih gareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung iki. Wis payahe sahur. Wonten permintaan menika sida rondo. Ya. Hah? Arep Dewi ya kena, karo Mbak Ingkar ya kena. Oh, duwe ra melu to? Ora melu. Oh iya ya. Ora ngemake, ora apal. Iya. Ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh ya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kalih bubar sinem mawon. Lah, Ayo yang kene yang. tuwunyo Bu Parsinem ngeblak kowe. Sinta apa Enggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Ya. Sida rondo Pak Kaban. Oke, senam pagi. Yo glilir. Bang. Nyun sewu. Nah. Jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata.